saudara bakso dua ya. Nganggo sambel sing akeh apa ora? Oh, sithik wae mau sambelnya pawet dhisik. Masa? Iki mang pedes to? Pedes banget. Oh, pedes banget. Ijek pedes. Iya, kayak ijek pedes uripku. Heeh. Kamu kok tahu isi hatiku? Ya, dilanjut ora? Ayo jelas. Ora semang. Ora semang. Jare layarnya ora. Potong bayaranmu. Kapok kowe. Nalikane senggaane ket mau so apa ora ono liyane ya? Ora ono. Ora ono. Oh, sate. Padahal ya ono soto, sate, bakso, tengkleng, rames, mie ayam barang ya ono lho ya. Lah mergone aku mau mami soto apa? Bakso ya. Bakso. Heeh. Podo berarti. Podo. Aja kerep mangan bakso. Lah ngopo? Nggonmu imbah ngomong. Bocah siji iki men juruse ke situ terus ya. Aku dadi bayangke sing ora-ora. Ora apa-apa nek bayangke. Nalikane Lali
Sari. Sari. Yang minta campur sari.